Kalau boy kecik lah, boy kecik dewi kalau kecik sama gede nih. Wong kecik kok tahan loro. Gede kok gedene karo sing gede kan dua gede-gedeke kaya badanku kok. Badanmu sama itu aturane icil lah saking kowe to kok kecik. Ndak anggitku ki bantu-bantu lho. Badan kecil mak wedhe. Bantu-bantu tak kecikane wis icir. Sing icir wong telu aku sing kecik dhewe ngatasi. Ndak icer anu pinggir kan cara sing miriti sing dhewe. Alah ra diwiwiti angger wis ringkel iki apik ora ringkel kodhok wis. Oke bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita kegiatan gejik jagung. Nah, jagung lho, gejik gede lho. Iki bos gejik. Icer, malah otek wengko tanganmu. Yo, endah medhek. Oh. Gejik oleh rong larek wengko sore kon mijet tibatore. Bos. Kegiatannya cek jagung. Siapa? Bos. Jagung bos. Lha iki rasa nganggo wedi to, Mbak? Lu lemah koyo ngene. Ini nanti enggak pakai wedi itu. Dadi ra kok ginyo. Oh, anu ki bacek ki. Ya, ini ki wedi Pak. Gak sadurung ki. Aku cek. Kalau gede kene jan medani wong kan. Bisa Bu we nyeteng karo Icer. Bisa nyeteng karo Icer. Ya ora iso to. Masa gak iso? Lha iki kok kaya bolongan apa tak plungi? Oh iya. Iki kok Oh iya iya. Bos. golek bolongane. Ki arang apa krepok, Mbak? Dapet warang mbok nem gejik. Ono bos, cek bos. Milah nandur jagung. Betul arangnya bos, ben jagung ben gede-gede. Ini kurang gede sih sitok iki gejike. Kurang gede. Ora wis ki pas ki gejik sama ini kok. Pas iki. Hari ini kita nandur jagung muga-muga lemu. Iki sing anu ngerti digejiki dhewe ya. Sing pinggire iki. Mbak si tajer. Cek bos. Kalau sama nambah nih. Kalau ya malah kecil lah. Loh, jagung gini caranya ini bos, pari panen, terus jagung. Soalnya ini ki aduh banyu bos tengah-tengah. Oke. Nah. Lepas sisir lepas. Cer jagung pas. Piro-piro tak mumpungi? Loro. Iya loro. Ya piro? Dikadang ya papat barang. Papat barang.
Lho, cek wopo iki. Gara-gara sak pojok. Dah. Nah, jemplungnya toh. Ya, Pak. Bos, tadi istirahat di harus melocot gitu tangannya. Nah, wabang ya. Ya, Pak? Iki istirahat sih. Panas, cangkem nek diuduti ra penak. Cangkemnya kudu udut barang. Butuh kopi, butuh udut. Nah, bos. Apa? Ya apa? Ini aja belum perkasa bakti sekilo 100. Ya enek utang wi 200 piro ngono lho. Ngambil berarti ya, kakak berarti ya wetenge sak lebih. Utang ro kerdus wis sampe dadine nek sak kerdus 20 nek utang-utang wi 240. Nek sak kerdus ya 4 juta. Sak kerdus 4 juta. 4 juta 400, Kang. Ya lo mau diasaknya tanjur yang diaku periode. Wah. Orang yang aku tangan juri kan aku sampai Ora bos, jadi nek utang piro nek utang? 195. Nek utang 190. Lagi ya ramai udah jadi. Lah iya. Tukune piro? Nek tuku 100 swidak, jadi 30 35. Kancel guys ning kono. Ya akeh men toko iki kok bati. 35. Wis sekilo. Sekilo lho nek sing nandur 50 kilo. Ya karek ngopekno 35 ping 50. Ya kakang wi Lah tuku. kok nyawe dhewe 2 redus mini 40 kilo. 40 kilo. Anu ne ya, batine. Bey. Aku 40 kilo. Ya enggak, anu kok entah. 1 juta. 28. Ya murah wi. 2 juta aku. Sak 40 yo 120. Aku sebenarnya iso ngutangno wine jago wine abu tak jeko 10.000 ya wis. 10.000 ya sadar ya. Pertamane Ya umpamane ngrayu. gampangan. Rai pelanggan 10.000 lah kok nek wis Baru lho klambine. rada duwe aku kok njikoku ya Pembicaraan. baterai 40 ya aku njiko ya 50 Kang. Yang pertama golek pelanggan, yang kedua ya awake dhewe ya golek bati. Ya pertamane iki Ya ora teko ya apa biasane ngono. pertamane iki golek pelanggan, lah wis oleh pelanggan pateni. Kedua. Iya. Akeh bos bae toko wi asile wine 35. Wine sak kerdus oleh dhuwit. Aboe piro Kang tuku? Tuku papat Papat telu. papat telu. Utange 700. Nah, diutang nang 700, gak 600. Abuk 600. 600. Nah, kencang no papat telu nah. Enteng apa tau. Papat-papat. Nah, Yus papat setengah. apa ki jenenge nek kelompok ngono kuwi mbuh. Dengan aku sugih bos iso ngutang mawon kok nek ngutang tak 10% ae kan aku. Nyapa itu? Ya ora 10% aku kok. Nyambut gawe urung njaluk mangan to, Dede. Weh. Apa ki bahas utang piutang. Karek utang perkasa pirang kilo? 20 kilo. 20 kilo dadine 25 ping 20 kilo. 25 per 20 kilo kan. Maksudnya batine kuwi lho. Lah layak kunjung orang bertukul. Lah wong rasane wis gathok-gathok kon pukul. Ayo bos, jadi iki nek kene iki modele tenah apa-apa Utang piutang. utang piutang toko. Jadi nek nandur ombo ya utange ya ombo to. Nek tani niki nglentuk ya toko gulung TK. Alah ternyata mau digulung ya Kang. Kegulung. Aku ki lesu tapi kok mangan ngantuk. Bos. Tapi menake nang toko iki bandane semoyo wis ayem. Ayam. Bro ya awake dhewe ya. Bro lah, untung sak apa-apane lah iki. Mangan ya bro. Kita
Utuh yo bro. Iki bos. Ki nek nang kene iki trah. Misal nandur rombo yo oleh oke tapi utangnya yo oke. Tapi nek rakate oke. Nek nandur saithik yo oleh saithik. Nek nandur saithik lo ora usah lo ngasak. Lho. Lu ngasak anu kerja ngesak. Ngasak. Nah nandur saithik lo ngesak anu kerja bos. Ngono lho. Oke. Jadi absen hari ini bos pokoknya yo sehat-sehat kanggo dulur-dulur kabeh. Iki aku cek jagung icer. Ya promo dhewe to nek ning kene iki. Sistemnya ngono, dadi di toko. Oke, ngono absen hari ini. Terima kasih yang sudah nonton videoku. Kita video berikutnya. Tetap asa, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.